Gawe roti kacang requestane mae. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Dadi ceritane nyong kan lebaran ket 2024, 2025, 2026 ora tau beline kek bar beda ngono iki lho. Dadi kek ora kober gawe roti kacang terus mae njaluk gawekna roti kacang. Oke lah tak gawekna. Pertama-tama ning kene kek nyong kacange tak sangan dingin. Nganggo kompor cilik wae ya, terus diaduk-aduk aja ngasih gosong, terus dioceki nganti kaya ngono kuwi, terus lanjut di blender saurunge nyong neng kene blender gula pasir dingin, terus lanjut blender kacange mau kae. Nek wis rampung dilanjut dengan proses pengadukan adonan neng kene nyong nganggo terigu protein sedang sekilo, gula halus mau kae setengah kilo, kacange setengah kilo, ditambahi uyah satitik wae, terus adonan iki mau saurunge tepung iki wis tak aduk-aduk dingin sekene rata. Terus diselai lengan 600 ml tapi bertahap ya. Diaduk-aduk terus diwolak-walik nganti dadi adonan sing bisa dicetaki ngono iki lho. Ora kelemesan tapi juga ora keperan kaya sing ning video gue. Dilanjut ning proses pencetakan ning kene nyong tak samaki nganggo plastik. Gawe rikeri kapada sing alate wis komplit ya nganggo alate wae ning kene gawe rikeri kapada sing alate urung komplit nganggo alat saanane sing penting resik ngono ya. Ning kene tak roll nganti tipis kayak sak kandele cetakan ngono kae lho. Pokoknya ya aja tipis banget soalnya engko ndak ajur, gampang ajur ya. Ning kene terus dicetaki terserah Rika bentuknya kayak apa, kayak diirisi kotak-kotak AKH juga ora apa-apa. Ceritane kayak agi setengah perjalanan nyetaki karo tak sambil ngolesi ning kene olesane nyong nganggo kuning telur pasta makanan karo minyak diolesake ning kono terus tak tambahi topping wijen gawe rika pada sing ora seneng disale topping apa seneng topping liyane juga ora apa-apa. Terus ditata ning loyang-loyange saurunge diolesi nganggo minyak cekene ora lengket. Terus di open ning kene ngopene nyong sejam cuman per setengah jam ke tak pindah sing mau ning ngisor ning dhuwur terus sing ning dhuwur tak pindah ning ngisor. Cekene matenge kek rata ngono iki lho. Ki mbasa wis sejam tak tiliki wis mateng terus dintas dilanjutake karo openan selanjutnya. Tapi saurunge ki ora usah langsung diwadahi ning toples ya soalnya gen panas. Nyong biasane tak wadahi ning tampan dingin nganti adem, nek wis adem terus lagi wae tak wadahi ning toples. Madaine barang ditata ya, cekene rapih, cekene apik ngono iki lho. Ning kene ki ujare nyong teksture kayak lembut, ora atos, tapi ya ora ngeprol sing ngeprol banget gae. Enak lah, cocok banget nek ning ilate nyong. Ning kene adonan sekilo mau kayak dadi rong toples ponjol, terus nyong wis rampung ning kene tak pamit ya, tak pareng.